Lah kowe nanti, Dik? Aku ora senam, Pak. Lah kok isu-isu senam? Lah piye nek acara nang kelurahan kok, Pak? Kongkon kumpul ibu-ibu sing senam. Alah, lagi wis matengan urung. Ya urung to, Pak. Isu-isu aku urung kok bermasak, urung kok bernyayur. Ya ngalah, Dik, lah terus aku mak ambek opo engko? Walah, Pak. Kowe iki dadi wong lanang ngalem amat sih. Kan wis enek sego to. Nyambel-nyambel bawang kan iso sih kowe. Malah Dik cangkemku lu sik pahit poso kok mam kalau sambel bawang. Ya wis to sementara dhisik to. Lah kok aku balik senam tak sayurne. Selak keliren. Wis lah aku tak makan duit. Selak kawanan selak nang kono terlambat malah. Aku tak makan dhisik ya. Ya ngalah, Dik. Kebiacut tenan kowe dadi wong wedok iki yo. Kok malah milih senam timbang aku malah. Ngono janji mbiyen sik dewekan. Kok selalu ada apa diriku. Tapi nyatane pret. Lah kok iso ngelih ya men iki. Tak madang di sini lah. Jam piro iki yo? Oleh, bisa. Kali sing. Ana wong sik nesu opo iki. Ya bener sego niki wis mateng. Lah kok ya tenan iki belas sih. Ki opo? Lah kayak tempe bosok iki ngopo tempe bosok iki? Yo, kelakon tenan nyambel bawang iki. Wis lah. Wis mateng. Kowe ngali ta, Ceng? Pantau sane ngono niku. Mbok ngali ta, Ceng? Ceng ora nek sampe 11 iki lho. Sampai bawang iki doyan lho iki, Jan. Biacut tenan wis dadi kucing kan kok.